Oke. Kak Cindy dan kawan-kawan nanti masih ada satu tarian lagi ya. Ketemu pancare. Alah alah alah. Lancang. Ya Allah, engkau ya iki yo lancang. Wong kok ana wong wedok kok mbok demok ngono ane iki lho. Iki tak kira pasorian ayune aku ndelok kok menunu aku. Lah menu terus mbok demok ya lancang ngono to mau. Ya iya aku heeh. Oh, bencak kok iki. Ayo ta. Anu Mas. Dalem. Niki Tren anyar. Anu niki pun dibahas beberapa senior-senior. Iya. Daripada kita nunggu mantene sekarang kan memang kalau ganti baju kan pertama karena memang Muhammad itu semaksimal mungkin biar perfect, biar sebagus mungkin biar tidak mengecewakan customer. Jadi dari waktunya kosong Terbuang, kamu metu saya dulu. metu dulu. Iya. Saya metu sedilu nggih. Dari dulu saya juga begitu kok. Iya, jadi nanti daripada kelamaan tak tokne dulu. Mantennya keluar saya sudah bar. Mantennya keluar saya sudah bar nanti. Loh. Mantannya keluar, Saya sudah bar. kamu bar. Bar. Loh, Bar metu. bar metu ya. Oh, mboten bar jadi gak iso metu. Dadi ngwendeng. Kendeng. Lah wong Ngesakno lho. ngesakno lho. Ngesakno lho. Ya Allah. Ayo Mas Jaluk Samprat. Wek kono lho kok kono. Ayo, Jaluk Serampat. Ya. Nyaluk Serampat sing paling sesek sak sesek-seseke. Mas Muji. Jenengan kok gak pirsa? Apa? Iki Mas Den iki gawane ae lho. Sendi. Ae. Ayo kono, Nduk. Gawane sapa? Eleh sing mbok ngene kae lho. Iya toh. Kok aku? Kang, dek aku nyuti pasuriane aku di Den, saiki nganggo apa kok nganggo putih no dadi dudune tukune nang ndi nang Alfamart enek Mas. Alfa ngampret. Enek oh iya, Aku ki yo nggo. Aku yo pengen mulus kayak Denny ben ketok kinclong. Lah saiki Denny nganggo ngene iki barange putih ngono ki. Iya lho. Sutra nggo ngawur. Niku yang bergirigi apa mboten? Ayo Serampat ya. Iya. Ayo Kang. Nggur sakmono wi sesekmu. Nah. Sik puno kawan ngendangi Muji saka Solo. Ya toh? Nek ra iso ngimbangi jogete Muji, ora sah tanggapan. Heeh. Oh ngono. Serampat sing paling sesek. Iya. Ora sah langsung anu-anunan. Sapa ora yo? Gur sakmono. Nek. Ngisen kewe. Lulusan kos Solo gur sakmono ngendangi ayo. Ayo.
iso nggawe aku menggeh-menggeh. Urung apik campur sarimu. Lah kuwi urung menggeh-menggeh ya. Ah. Kayak ngono yang njaluk tanggapan. Kowe nek gong iso iso aku menggeh-menggeh. Alah. Kowe iki wong kok ngeyel. Wong ki ora usah ngeyel. Engkoke wong wis menggeh-menggeh mengkap-mengkap pokoke 48 lho. ngarani urung menggeh-menggeh. 48. Mula 48 ki nyebut mung gawe ping 2 ae ora usah ping akeh-akeh. Kepenak. Wong kok Percaya aku. percaya Mas Deni kok ya. Sing ngobahke aku wong sing ngelak kok kowe. Kok penak men lho. Ya Allah. Masya Allah Gusti Allah. Iki jan. Kowe karo sego saiki kowe mesti. Ya ampun kok. Kowe kuwi. Ika. Masya Allah Kak. Jebule ki sing ngadai kowe. Ya Allah mantene rampung ya Allah. Heeh, monggo. Mas Muji, mangke tasih wonten tari. Heeh, satu tarian lagi. Siap Masku, terima kasih banyak. Caruban dari sini juga jauh. Nanti Mas Muji juga ikut ya. Oh, saya dari Caruban sini juga jauh, Mas. Caruban ngendi iki? Saya masih di sana nanti. Masih jauh, 1,5 jam ini nanti. Hop. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Oh, nanti setelah ini di Caruban. Double Caruban. Pindah, Mas. Pindah. Ya. Kenapa pindah? Karena butuh uang. Aja jujur nemen-nemen ngono iku to. Ya Allah. Kok yo ngisin-ngisin. Perawan wayu lho. Heeh. Itu. Sing ndi? Oh iki. Assalamualaikum. Iya. Dagangan. Waalaikumsalam. Oh, calon manten jere. Calon manten. Tenan tak. Jan. Nggih matur suwun Mas Danung, Mas Darto dijil saking Kedung Prawan. Kedung Prawan. Alhamdulillah. Alhamdulillah nderek nyengkuyung mahargya teman-teman kalih wonten dalemipun sapa? Pak Sutarmin. Heeh kuwi. Kok kuwi Sutarmin. Pak Sutarmin matur nuwun ya Pak Min. Sehat selalu Pak Min. Kok Pak Min? Alhamdulillah tebune wis panen durung? Wis. Pun urung. Waduh modalnya alamat rabayaran gak aku. Lah ngopo? Lah aku mikir tebu panene bayar nek panene akeh kan otomatis kan tambahanku akeh. Lho Pak Sutarmin iki sandang pangane nang Jakarta kok. Sembodo ya. Oh Pak Tarmin anu di Jakarta ya. Nggih. Udah lame di Jakarta same. Gue di Jakarta telung dine. Yo gak ngono ya. Iya. Oh, gue di Jakarta telung dine jualan kecemete. Hah? Di sana telung dine gue terlonte, lontal. Kok terlonte-lonte? Apa wi lho Mas? Lontai. Wae aku ya Ben. Pak Min, sehat ya Pak Min? Alhamdulillah. Mantennya dari Ternate. Maluku Utara. Maluku Utara. Kalau Malumu di mana? Malumu. Nek Maluku Utara, Malumu di mana? Oh. Maluku Utara. Malumu di mana? Cek gak konek. Maluku di sini. Ya. Ya Allah, layakan kayak tahu. Wah, ditakoki Maluku di mana kok menenge Maluku di sini ngono. Dhek gak malu teko mau mlakune beda. Piye? Kegedean. Oke, selamat siang, Bro. Dari Ternate. Oke. Ya. Oseng kates. Ose ki kowe. Ose. Anak antum masih harap. Anak antum Mas Ahmad. Wih, kira dadi bahasa Arab. Anak aku nek kono ya anak. Oh, anak ya anak. Anu gue di sana. Di anu nih. Di Ambon. Ya. 1 tahun di Ternate di Tantui.
Batu Merah. Iya, gue di sana. Ngendi ki? Anu Sengana. Sengana. Sengana bro, Sengana ya. Oke. Oh. Anak gagah. Muhun. Batene Mas Firman ki mau anak gagah, muhun. Iki nuhun Sunda Bandung. Kan dia lakukan mubeng rono-rono to. Kaya Jakarta terus Ternate kok teko Bandung. Lah kan Nusantara. Oh iya. Bar iki bahasa Sonde? Bahasa Sonde? Oh weleh. Ora putih no putih. Saya putih. Ora putih. Kowe aja sembrono lho mapan nang kene. Aku sing nunggu danyang kene. Oh, kowe? Iya. Madar sih. Aku wis ngujubke ket pamit. Ora. Lah kowe mau kok wis pamit kok rene. Mergo aku mau ora diwongno karo Muji dadi aku mulai dhisik. Oh, lah kowe iki ya ora genah kok Ji Muji. Wong tuwa ki sembodon sungkem ora kaya ngono kuwi. Lah, sapa ki mau? Iki mau sapa? Iki mau sapa ki? Wong wis boleh. Wong enek acara. Ini langsung tarian gimana? Langsung tarian? Tariannya sudah jadi. Yuk tari dari Maluku, monggo persembahan untuk mempelai berdua. Tari samin. Kok tari samin? Apa? Ora saman. Judulnya Lalayun. Gak tari apa? Oh, tari bencong. Lancang. Oh, lenso krungu bencong. Lenso. Lah krungu bencong ngono ya kok kadoan kok ya nang. Lenso. Lah wong senari ya ayune kaya ngono ya Allah. Ini enggak ya pangapunten karena waktunya mepet, waktunya tidak tersedia. Jadi tidak apa-apa ya. Bajunya atau pakaiannya tetap adat Jawa Mas Muji, pangapunten. Ya, Mas Manggolonya pulang aja enggak apa-apa. Ya, pulang aja enggak apa-apa ya. Ya langsung. Pak ini gak usah joget enggak apa-apa ya. Waktunya sudah agak awan ya. Halah. Agak awan yo. Ayo tari Lenso. Ayo Mas Muji ikut nari Lenso dari Maluku. Ayo berdiri semuanya, berdiri. Apa ini? Ayo Silbi ngadeg tari Lenso. Ayo kono pinggir dhewe. Kok malah luwes lor dhewe karo kidul dhewe? Bapak Ibu para tamu menawi ngersakaken dhahar monggo menika prasmanan nggih pangapunten kala wau mboten dipun paringi cecala ingkang kepareng dhahar monggo unjukan dhaharan wonten mriku nggih monggo saged sakmenika monggo Pak Bu para tamu sedayanipun monggo. Wow lha iki mau ora diwahi ngerti ket mau monggo Pak Bu dhahare wonten papan prasmanan nggih para tamu pangapunten. Aduh Gusti Allah iki piye to ki? Wah, tarian kok dadi kaya ngono. Aduh.
Ya Allah, iki kayak piye lagi? Wes entek. Astagfirullah. Tepuk tangan. Nggih. Pangapunten kala dereng diparingi cecala bilih daharan nunjukan wonten prasmanan nggih Bu. Lagi rampung lagi diparingi pirsa. Walah, darien. Darien. Kayak untung-untung. Walah, batine kok ora dikeki mangan-mangan. Lah iya to. Heeh. Oh, dari wonten prasmanan monggo. Heeh. Lali nenek sego nang kono. Pausan doa panutup Bapak Ahmadi, monggo kepareng maosaken doa panutup Bapak Ahmadi. Kalau tak pamit mantene dulu ya, Mas. Nggih, monggo. Bapak Ahmadi. Mas manten siapa namanya? Mas Irfan. Firman Allah. Sudah mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Mas Firman, di sini tuh manten biasanya tuh kalau kayak gini duduk manis dengan manten putri, ada tamu banyak kayak gini, kalau ada penari kayak gini biasanya nyawer, Mas. Oh iya. Ya, umumnya di sini gitu loh, Mas. Oh gitu ya. Kalau nggak nyawer kamu nggak bisa bangun. Jadi ngantuk terus loh, Mas. Terima kasih ya Mas Firman ya. Mas Firman. Dadah. Love you. Kok love you? Ubur-ubur ikan lele. Oh gak nyawer oleh. Gak nyawer oleh. Oh nyawer. Ayo silakan mendekat. Ini bener Mas Firman. Ya bener lah. Bener. Ubur-ubur ikan lele pasti nyawer le. Iya. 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 Terima kasih Mas Firman. Ya, alah. Kok wong kok antiku jarak kae. Ji. Mbak Lurah. Mbak Lurah mosok gak nyawer ayo. Wala langsung mulai Mbak Lurah langsung mulai melayu kok ngono teko mah bojomu tengah. Kok nggih. Assalamualaikum. Mbak Lurah iki lho Mbak Lurah kok yo salim sik ora apa-apa to. Ya ndeke kono ora apa-apa to wong. Iringane kaya mau melodine tok. Heeh. Yo ngenteni Mbak Lurah dahar kok yo. Iya, heeh. Ji sing alus Ji. Kan mau janji-janji. Ji. Nenek sapa? Ayo dong. Mur nenek mosok ora iso. Nenek ayo. Ayo. Caloro sama kamu. Enggak usah takut itu enggak gigit. Enggak gigit itu. Ayo. Yo, dia ngemut. Aduh, ya Allah. Hei. Ubur ikan lele. Hei. 2, 3, 5, 7. Kiri kanan. Yeay, tepuk tangan. Yeay, yeay, Ika lah kok yo masukin Mbak Lurah terima kasih. MC-nya jangan lupa Mbak Lurah. Waduh, MC ini kok orang iki kepiye to iki. Yo.
Yo semangate sing arep dhewe. Iya, iya nganti sing delepne anu kliru. Ya Allah. Bon. Kowe iki jarene arep pindah. Engko nek barawan aku mbok seneni. Oh, awan menawan ora ngerti nek arep pindah ngono. Kanan, kiri, kanan, kiri. Ubur ikan lele. Mantep le. Aduh, yes. Ndi sing arep nyawer mau ndi? Yo. Oh jarar nyawer kok. Lah iya to, oh janjine arep nyawer kok. Mbak Lurah ki piye to ki MC niku ya ora di anu ketutke ki yo. Oh karek siji kok dilewati to yo lae. Yo, oke reokan wong papat. Yo. Ayo Mas Ahong, Mas Deni, reokan. Ya matur suwun pangapunten dia. Ayo. Iya. Ki Kak Cindy yang ini ya. Oh Kak Cindy yang ini putra cucu dari Bunda Betty Sindeyo. Tepuk tangan. Yo. Mbah Lurah nyawer lagi. Mbah Lurah monggo. Ayo. Ayo kae. Yo. Yo. Alah. Wong sing nyawer urung ngadeg kok wis mati. Wes. Ora, kowe nanek dhuwitmu ora metu kene ngobar kuwi ya. Iki Mbah Lurah wis nyepaki iki lho Mbah Lurah. Ora wis Mbah Lurah wis akeh. Kae lho wis diasto Mbah Lurah. Podang kuning Mas, ayo Mas, podang kuning Mas. Ganti nyawer penyanyi Mbah Lurah. Genten kono. Iya, podang kuning yuk bertiga berdiri jumeneng monggo. Dhewe ora, pedang. Iya. Ayo penyanyi yuk semuanya yuk. Dika Mbak Ayu kalian Mbak Silvi monggo podang kuning ayo. Mangke Lampun nggih. Mangke doa Pak Muhammad. Oh nggih pun seneni neh aku. Ahmadi, Pak Muhammad Ahmadi mangke doa. Monggo. Yuk podang kuning yuk barengan Puno Kawan Music monggo. Sekalian sehat selalu nggih.
nggih. Wawasan doa panutup panjenenganipun Bapak Mudin Wamukoli. Panjenenganipun Bapak Mudin Wamukoli monggo nden kepareng maosaken doa panutup nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada hadirin, marilah kita mendoakan teman-teman, semoga teman-teman diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma dawal amarana wasfah hajajdana wa nawwir qulubana wasabbit imanana ma'azna malana wasakar zakana wa illal khair rabbana bisanjana fit dunya wa dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Nawaitu bisalamah wal fi'ah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Rabbana adna fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhir salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panutuping parigian katur Ibu Juru Paes Mua Wedding Queen Wedding Kaila Art monggo serat mojo temanten kekalih kang kepareng menggugati kadang besan Sutresno kang kanthi jemeneng jajar PP mangenjali jinajaran Jawat Asta kalian para tamu ingkang kepareng kundur panjenengan para tamu kakung putri ingkang kepareng menggugati nunjih Bapak Sutarmin salimbit garwa ngaturaken sugeng kundur lulus sekolah ngantos dumugi dalem sewang-sewang kula ingkang punaka pambiwara atur kula ingkang dahat kalantur katutur katulo-tulo katali mugi diagung pangsabi ing wasana sugeng siang sugeng kundur ihdinas siratal mustaqim bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.